ana bintang tamune. Sapa? Sing wis diantu-antu karo piyayi kene. Ya kuwi Cak Percil CS. Ya, Gandeng iki wis tengah 12, ayo ndang ditanjakke. Ya, Monggo Cak Percil CS. Kaya biasane wae. Apa? Serampatke. Ya, Monggo Cak Percil CS pun diantu-antu pun dikangeni kalih Piyai Grogol mriki katuran pinarak wonten panggungan gabung kalian kanca-kanca Madangkara. Yo. Fisiknya luar biasa. Pancen leret. Nyapa lo lagi metu? Sabar, Bos. Nyapa lagi metu kok awakmu emosi kuwi lho. Mongko wis tak lem lho, fisiknya luar biasa. Luar biasa, kamu itu kuat. Kuat, powernya hebat. Sehat. Kesehatanmu itu wajib dijaga dengan berolahraga. Kapan le olahraga le ora joget ngene iki ya? Lah nggih ning omah ya ora tau, ora pernah. Iku
Lare pundi? Sing ngedang lare pundi nih? Wonogiri. Ana giri gawan kono. Oh ya ora wani lak Wonogiri liyane wani aku sih. Lah nyapa lho awakmu kok muring-muring karo kono kudune wong masamu. Lah masamu joget diterus-terusne boyok pedhot. lho jenenge menungso apa meneh piyayi Jawa kuwi nak ditambahi kudune matur nuwun aja malah muring-muring. Lah kowe apa-apa kabeh ditambahi gelem. Matur nuwun. Umurmu ditambahi dawa gelem. Gelem matur nuwun. Tapi lara bosok ning kamar gelem kowe. Ya aja ngono to, Bos. Ning wong urip kuwi, Cak. Pripun? Sing jenenge wong urip aja nganti ninggalake tembung ibu. Iman budaya karo olahraga aja nganti lali. Nggih. Mula olahraga malam malah karo berbudaya ya joget ngono kuwi nyatane jenengan joget serampat ya apike kaya ngono ya. Lah nggih. Wong kula niku kalih jenengan niku napa lho sing boten? Lah nggih. Napa melih niki teng wilayah mriki desa mriki. Grogol sawo. Paribasan grogol lara percil sora. Lah iya. Mula ketokno, kasektenmu ketokno. Ayo, Pak. Iki mau ibu-ibu wis padha seneng lho. Dong tung nok tang. Oh, iya lho ben seneng ya iki. Nyenengke wong iso dakok. Wong kula niku ganjarane gede. Mbah Lurah Jalu niku kanca akrab. Ben taun niku kalih kula. Mandeko. Aku lha wis ana sebab kula niku wong budaya mulai riyen. Dados kula ngaten iki nuwun sewu. Oh. Dados kula mboten wonten tempat-tempat napa-napa niku. Dados jenengan. Lah, niki Mas Percil Mase kula niki saben mireng napa gamelan ditabuh, napa melih serampat. Niku mesti joget. Aja kok gamelan ditabuh, gamelan nang trek wis dijogeti ya. Nggih, kula kan pedhot turun anu kan kula kalau iki tengene daleme Pak Purnomo. Kula pedhot, Mas. Purnomo pedhot. Ngapa? Jenengan mboten usah bujeng jenengan. Niki kula niku saestu niki dalu niki luar biasa. Ning awake dhewe niate lak menghibur warga masyarakat Grogol. Ya menghibur tapi lak boyok pedhot sampean tanggung jawab. Lho piye carane kan jenengan penari ya duwe strategi. Nah, iki lak umur gane strategine belas iki. Tapi kan olah pernapasan kamu bisa. Pernapasan apane urung keimangan belas mau aku. Ya ki mau apa sing lagi awak dhewe teko langsung metu kabeh. Jenengan teng daleme sinten wau? Transit. Daleme Pak Mudin. Alah. Lho nyapa to? Kopen teng mriku. Ngene Mbah Nuril. Sopo? Pak Mudin. Mbah Mudin Nuril. Nggih. Sing ben malam satu pengajian to. Leres. Alah tenan. Sampeyan ciduke enek ora? Ora enek. Malah ditulisin nang jero saklar sanyo dilarang dihidupkan. Loh, saestu niku wau. Jenengan kan mboten jenengan untir to? Ora tak untir. Lah tak untir lah kok nyemprot ning raiku malan. Alah iki jane iki omah apa jebakan Batman aku ya. Lah kok sik to kok gak nganggo ciduk terus awakmu mau mengguri piye? Akhire tak tutul-tutule temboke Mbah Mudin. Lah gilani. Awakmu kok Lah darurat to, Bos. Menika acarane pun luar biasa. Acarane Dadi acarane ora mung bengi iki tok, acarane sak ulan nutuk. Lho. Berarti 30 dina. Iya jenenge iki kan Selan Agung lagi ngoten nggih. Nggih Selan Ageng. Niki Selan Ageng niki ben taun niku ngeten niki. Kula pun ping pinten mawon teng mriki punan. Wis ping pira? Ibu-ibu ning kono mau. Aku ora ngopo jak foto. Ya tapi kan cantik kan. Seneng penggalihe kok ya Ya seneng lah sing nom-noman ono ora apa-apa lah sing kono tuwek ambune remason wong loro. Ora usah mbok omongne sing tuwek-tuwek mau. Tapi kula gumun, jan gumun saestu lak Ponorogo niki sak desa iso sakmene kae ya. Niki sak desa nggih ngeten iki nggih. Grogolan to. Grogolan tok nggih ngeten iki nggih. Bapak Ibu remen nggih kali Cak Percil nggih. Menawi Cak Percil joget jenengan seneng nggih. Joget melih nggih. Yo, dong. Ngono nyapa nyapa kerja karo aku tukaran apa pilih lah nek wani karo aku maju le rene atas ayo nyapa wis awakmu mlayu lho Pak ya gone sampean apa gali to Pak jane asine Pak lah lek manut karo awakmu jare kon maju ya maju dek ora ning ngono ta Mas iki lah ngono ki ya mboten Mas ngono karep kula ngono lah awakmu nantang kok kene iki mbok padakne tapi alhamdulillah kula ngaten iki yogane nom-nom. Iki ngaten to. Sinden jenengan 1 2 3 4 5 rancak ayu-ayu. Nggih no, kemajuan zaman. Luar biasa kemajuan zaman. Nikine kemajuan zaman napa-napane niku ditata. Ya iki lho jenenge wayang kaya ngene. Wayang kekinian. Tembaga iki. Tembaga. Padha karo iki wayang siji dhewe padha karo iki. Padha karo gonamu ning aku ora regane larang banget iki. Lah iya. Dados kula niku ngaten iki pun marem sanget. Marem. Napa malah tenggene niki Mbak Lurah Pak Jalu. Nggih. Niku kan kanca
plek kalih kula, Bos. Pak Jalu Prasetyo. Nggih, Pak Jalu niku. Oh, pun Masa akrab. kanca. Lah, aku ki Ora yang geruange apik kok mbok aku kanca. pokoke ya kene iki apa sih? Ala wilayahe Grogol. mboten grogol mawon. Mriki wonten 8 dukuhan. Ndi ae. Kerajaan Karangjati. Kerajaan Pandan, Mijil, Mingging, Klanan, Kalisobo, Karangjati, Grogol, Gombak. Loh, apa Ya, aku Pak. iso apal? Lah rapal piye ana tulisane iki lho. Alah. Ditulis iki lho. Ngomong awakmu wis kulino rene karo Mbah Lurah. Nyapa kok iso mbok omongne maca kuwi? Niki kan dalane pun ditembusne. Leres. Gombak Tembus. kalih Nggih. Pandan. Nggih. Iki apane dicor. Iya. Benjing badhe wayangan teng mriko. Amin. Nggih, nggih. Ning kono. Rencana. Lho. Tiwas tak enteni lho. Rencana. Ngene iki wis tak enteni dhewe. Ya sementing awake dhewe ki ndonga sapa ngerti sesuk ditelepon karo Mbah Lurah. Amin. Ngono Ayo, to. muga-muga. Sesuk wayangan ning kono. Iya. Iki masyarakat seneng, ibu-ibu seneng. Nggih. Lho ningali wayang kados ningali pengajian lho. Lah, kok Ibu-ibu iso? seneng mikir, ya ampun percil gantenge ngono. Atene ngoten lho. Lho, ora percaya sampean. Ora percaya. Wong Percil elek. ganteng napa elek? Elek. Sampeyan aja melo-melo, Bos. Muni elek ngono kok. Ya iso tak sombong. meneng. Aman meneng saya. Jujur Bu nggih, jujur nggih Bu Jujur nggih. nggih. Ya. Percil ganteng napa elek? Elek. Oh, elek ngono lho. Aku meneng lho Ki San. Ngono kok iso sombong. Krungu sampean. Lek Sik, sik. Nun sewu ibu-ibu, jujur nggih. Pak Dalange ganteng napa elek? Ganteng. Pak Dalange ganteng napa elek? Ganteng. Sekali lagi, Percil ganteng napa elek? Elek. Lho. Krungu Kuwi sing sampean. jawab lagi kene lho Mas. Sing kono urung mbok takoni. Ora usah tak takoni kuwi kancane. Ngono mana sing ngomong ganteng ning kono mau. Ah, rupane kaya kodhok ngono kok iso. Lah cenanan kodhok kuclek ya kejane kok rumah saku. Kok rumah saku ning kene iki wis matur nuwun banget aku ki. Nggih. Masamu Sawo. Heeh. Kene iki kecamatane Sawo. Kecamatan Sawu. Mbah Lurah pun niki sedianten mriko Mbah Lurah sedanten. Oh, Nggih, Lurah sak sawo. Ponorogo. Anu apa sawu. Mboten namung Sawo, lintune nggih wonten sedanten. Enten sing Niki saking badhe- jawine Sawu. Wonten niku wonten. Wonten. Dadi kok kabeh niki mangke kan mantun niki terus DP sedanten to Bos niki lurah-lurah niki mriki. Panjer DP kabeh. wayangan. Napa? DP wayangan. Son horeg. Ya paling gak ya wayangan Ya dagelane awak wayangan. dhewe cak Sampeyan pertel iki kok ya nek melestarikan kebudayaan kita. Ngeten iki. Ngarum Lagi kuncaraning bangsa gumantung ana ing luhuring budaya. Nah, kados Berarti- kula kalih jenengan menika kalih adik kula selentem niki. Nggih. Niki menghibur masyarakat. Piye to masyarakat bengi iki ora mikirne utang? Oh iya. Piye masyarakat iki bengi iki ora mikirne bank mekar? Ah, iya. Ora mikirne cicilan FIF. Lah. Ben atine ayem ya tentrem atine ndelok wayang enek hiburane. Lagi ngoten to, Seneng-seneng Mas? bengi iki nganti direwangi gelar kloso, gelar plastik, gelar koran, gelar sak, ora apa-apa lungguh ning gelaran sak. Iya. Sementing aja nganti kemulan sak. Soale tanggoku mulih wayangan ngene dikemuli sak, sesuke meteng. Masa? Masa? Sakidin. Oh, sakitin. Iya iya Ning iya. leres sak percil niku leres. Pripun? Dados piyai mirsani wayang niku rebute golek ati seneng. Leres. Lah mangke warga masyarakat Grogol menawi remen penggali otomatis sesuk-sesuk le nyambut gawe saya sregep Lah. mergo pikirane padang. Pres. Dengan doa yang kuat akhirnya asile warga masyarakat mriki ekonomi melimpah ruah Amin. sejahtera semua warga Amin. ing Grogol Amin. sedaya Amin. kemawon. Amin. Niku. Lah, Pancen leres. lek ngoten, berarti ning alim mriki kan kita harus kompak. Kompak, Satu sama lain. Dalang karo dagelan kudu kompak. Nggih. Dagelan karo yoga ya kudu kompak. Nah. Niki kalih sindan nggih kedah kompak. Harus Lagi kita adalah cara wong babalan ini satu tim. Nah, harus saling Satu kesatuan. bersinergi. Lah, Bekerja sama. kerjar sarmar. Nah, Sampean sukses aku ya sukses, Lah. aku ora sukses sampean ya melu bubruk. Ora sukses, bubruk, Bos. dadi nak sing duwe robah, Sing isor ya kudu ngimbangi. nah, nak sing iso robah, Dhuwur gak obah ora keri. Ngono lho. Terus niku pun wis tapane ngoten niku. Ning Nggih. kula cobi niki menika. Boleh, boleh. Mboten bebas. apa-apa? Boleh, Sedanten boleh, boleh. tenan ora?